Jamune, Mas. Jamu. Jamune, Mas. Jamu. Jamune, Mas. Jamu. Mboten ser jamu, Mas. Ini ya, Mbak. Jamune apa itu? Enek beras kencur, kunir yo enek. Sampe nek ngombe jamuku tambah bagus. Itu lah tambah ganteng sampean katon kula lho, Mbak. Pun gadah niku jamune teng griya. Yo wis lekno, Mas, lek ndak ser. Nggih, Mbak. Jamu. Jamune, Mas. Pandan. Wah, awakmu Jum. Oh, Pandan. Ket ngendi iki, Mang? Alah muter-muter desa. Kok suwi ndak ketok ning ndi Pandan? Eleh iki mau biasa urusan kantor. Iki mang awakmu ora maskeran, Jum. Aduh, lali aku Pandan. Untungnya kok sampean eling nih. Awakmu ki apa sing kok eling-eling to, Jum? Ya wis lekno. Arep nyapa neh? Aku nitip iki aku tak njupuk masker. Apa iki? Piye maksudmu Ya kok iki. titipne aku ki? Tek, aku tak njupuk masker. Jum. Maksudnya Juminten piye to malah dititipne nang aku iki. Jekek kene sik tak antenane. Ram Juminten iki. Jam yah mene rong teko-teko iki. Penake nyapa iki? Untungnya kaya nggo camilan. Jeruk ono mengandung vitamin C untuk meningkatkan imun kekebalan tubuh. Mangan jeruk dhisik ae karo ngenteni Juminten. Iki jeruke wis entek, Juminten panggah rong teko. Sambil olahraga untuk meningkatkan imun. Olahraga sih. Wis cukup. Ganti push up sih. 1. Olahraga untuk meningkatkan imun, memutus COVID-19. Ngene iki lho. Juminten suwine kaya ya. Urung teko-teko. Jane Juminten iki urung teko-teko sampai udan kayak ngene iki piye kok nunggone rinjinge pisan. Wis beres Pandan. Aku wis gawe masker. Waduh. Iki awakmu ya, Jum? Oh, Pandan. Lah sampeyan mau sing kon gawe masker. Jabang baik, Jum. Sing tak maksud masker itu masker kuwi. Tapi masker iki awakmu ket mang tak buweng kok ora gelem madhep bablas. Ngono. Pakai maskernya digawe. Walah iki to. Ya kuwi sing tak maksud masker kuwi. Ora masker kok dempul kaya ngono wajahmu. Ya, ngono kan sip. Walah, sing dimaksud iki masker iki to, Pak Ya Den. iya to. Ya lek iki aku akeh ning omah. Ya lek akeh digawe ning ndi-ndi kuwi kabeh ngono nggih awakmu dhewe nggih kesehatan, Jum. Ya. Ya wis siap, Pak Den. Rinjingmu ndang digo. Aku arep lanjutne perjalanan. Astagfirullahaladzim. Disawang dosa, ora disawang kok eman-eman. Jum, mulai Jum.
Aku tak patroli keliling desa sik. Iya Pandan. Tak dongane dagang laris ya. Iya, suwun dongane. Heeh. Loh, motormu nyapa mak pancal Pandan? Ini motorku galak, ya tak pancal. Ya Jum ya sik ya. Yo, hati-hati Pandan. Woi. Woi apa? Ini ligo kene. Nah, ini Mas. Buat ceko. Ya tuh nih wis nggone koyo ngene terus arep piye lho. Lu ndak ndek obat-obat apa ngono? Obat apa neh? Ya sih iki lho obat. Untu lho. Entek dhisik lara. Wis wajar kene adem-adem kok nyatune. Ha iki lho mangan-mangan no jajan iki lho. Oh, ndek jajan ta. Iya. Sawang ntar iki. Teri piye to? Kok aku dhewe. Rasane lho nyolong alas iki. Mesti. Harus panganan. Enak paling iki. Enak. Enak no. Lara untu. Tapi mangan gedang ora apa? Mari. Wah, dengaran apian karo aku. Aku kan biyen mreapi antum. Pak Dan, loh, Dan. Ini Dan. Aja kok santai iki santai. Iya. Piye kabare suwi ra cetukan aku. Wis ngene iki lho, Pak Dan. Remek ndase. Lah iki lho untu entek lho isik lara untu. Aku ora tau sikatan, bisa lho awakmu seminggu pisan. Ndak bener iki. Ndak bener piye? Lah iki delok dempet-dempetan ngene iki apa kudune ya nek jarake lah. Jarak. Jarak iki rada dipisah iki, pisah. Nek lho ndak jarak. Wis protokol kesehatan. Jaga jarak. Pisikil disencing. Oh, nah, ora jangan wis. Ya paling ora jarake 1 sampai 2 meter. Nah, jarak iku ra sing ditunggangi wong-wong ning pantai ngono ya to, Dan. kayak ngono jarak. Iya toh. Lah kowe gini yo. Ora koyo ngono to, Pak. Weh, gedang mang di. Kuwi lho gedangmu. Bi. Gepeng. Mosok lu jar kok parane kene. Lungguh neh kene. Awakmu ki jarak kok jarak. Ngono ngono. Kowe ngguak-ngguak gedang. Terus koyo ngene mosok panggar kok pangan. Wis ceblok kuwi mang. Kurang 5 menit. Masalah wis ceblok wis Guan, guan kuwi, tak ijoli. Piye to? Iki guan kono entek. Wis kuwi pangan. Ngene ya. Awakmu ora oleh dempet-dempetan, jarake diatur. Lah terus iki padha ora maskeran iki piye ngene iki? Wah, uga masker ora? Yo, Lali ndan nganggo masker tune awakmu ki. Oh, piye to, Dan? ora duwe masker, nganggo masker tak kei iki. Aku mumpung Sangoni apa, Dan? yo maskerku akeh iki. Ya, masker. Hidung sing rata. Nah, jane mbok duit Angklop. Hah? Oh, kesehatan lebih penting yo timbangane duit ngono kuwi. Yo ndak duitmu akeh tapi loro. Yo apa yo an? Siap. Wis kono maskere ndan digawe. Seton dan sing ngenteni gedang lho. Tak gaene nak aku gawe. Dikeki yo. Cak cing. Wah. Wahing yo wahing to. Piye to? Tapi aja nyang raine kancane delok entuk koyo ngene iki. Oh, pulo ngene iki. Tapi mang Yo enak nyatune. lah, Weh, awakmu ki ora bener nah lho. lah piye to, Dan? Ya kudune lah wahing. Minimal kok tutupi nggae tangan. Nah, kuwi utawa kok tutupi nggae tisu. Rang duit tisu. Syukur-syukur lah awakmu krasa arep wahing utawa bersin. Mlayu golek nggon sing sepi. Ngono lho. Tujuannya apa? Untuk memutus penyebarane COVID-19 kuwi lho. Ya, ngono kuwi. Wis kuwi maskere ndang digawe.
awakmu kok gawe masker kan ora belum. Entek nih. Yuk, bayangin. Wah, Ada digawe. saya saiki. Nah, digawe kono. Kene. Tanganmu tak semprot kene. Apa nih iki? Wis ta kene tanganmu. Apa? Ha iki disemprot. Apa iki? Kok anyep? Disemprot dingin disusuk-susuk ngene lho. Nah. Tanganmu ben steril, ben resik ya. Karo dibiasakne cuci tangan, endi-endi. Tujuannya apa? Kenane, Dak? Iya lah ben resik, aku ya ngono iki. Ah, iki jenenge hand sanitizer. Nah, ngene kan yo seger, ambune wangi ya to. Iki obat pitik. Oke, pitik apa diungkulmu kuwi hand sanitizer obat pitik. Sopo? Hand sanitizer. Hand sanitizer. Ya. Iki ngene tujuannya tinggi awake dhewe kabeh ya. Untuk memutus penyebarane COVID-19. Ya. Enek 4M. Opo Ya. neh iki, Dak? Nah, yang pertama memakai masker. Heeh. Yes kayak ngene iki, gawe masker iki ya. Oh, Nah, yang kedua, mencuci tangan pakai sabun. Nah, yang ketiga, menjaga jarak. Jarak. Iya no, nah, geser. Nah, terus yang keempat, ya, jolali. Menjauhi kerumunan. Wah. Nah, jadi ojo awakmu kumpul-kumpul karo wong akeh ngono aja. Hindari itu semua, ya. Siap, Dan? Siap. Siap. Oh, Pandan, wong ndak celuk selamat pirang-pirang dino ndak enek. Selamat iki nang omah. Akon isolasi mandiri. Ngenteni hasil swab. Lah, pilek ae kok. Dek awake gembreges. Sedang dan desa madhep ora ono. Apa? Ora ono. Pangkate anyar berarti iki. Wah, iki ya jelas no ae dhewe. TTNT. Jadi ngono ki kabeh kudu dipatuhi. Nggih mutus penyebarane Covid. Ya toh? Jamu. Kae. Jamu. Heeh. Wes jamu ya. Iya, awakmu ndesir. Ya sir, tapi kowe ndek dhuwit apa ora? Enek pandan lho. Ya wis kono ndang pesen-pesen kono lho. Tak atasane Pak Dan pakate anyar jamu enteng. Tuku. Oke. Iya. Kowe kok dadi celok? Weh, Jum, jamu Jum. Woi, jamu. Diling-eling pesen kuwi mang ya. Iya, Sampai lali. Ngene kan kalau ngombe jamu enak awake dhewe ya toh. Oke. Siap. Iki didekne jamu apa? Ya jelas jamu beras kencur ta Jum. Jabang bayi. Nyapa ki sajake kok bodho wedi nyawang aku. Lah nyaku yo rupamu lho kaya ngono kuwi to Jum ora kaget. Lah iki mang aku dikongkon Pak Ndan gawe masker lho. Nanggung timbang dadak muleh. Walah Jum aduh. Angel, aduh.